Sik bojo becik santet kamu nampi berkah pangestu panjenengan tansah kalis ing sambikala katuran kula kunjuk wonten ngarsa dalem kabeh pangestu ku tampanono dalem pundi saengga jejimat iya kuntek biyen kaya iya kowe malah rada putih awak alhamdulillah kompor kae ireng banget tas teko kae nggih sering nyemprot teng sabin Pak Sun nggih tak terus ning arep kuntet aja dulu ta jeneng nggih gampil Pak Sun bagusi rupasan nggih Pak Sun kuntet dawuh dalem kowe sing ngenger kae pecel apa wis duwe omah dhewe tasik ngenger dipapakne ning ndi sae mapakne dateng kula oh ngono dadi mulyakne uripmu pun wonten camahe piyambak cil ora mulyakne kowe kon karo bapak ya ngestokaken lho ngomong karo Rama lho dadi kowe uripmu kudu penak nek perlu tak golek omah dhewe nek ora duit ngomong-ngomong ya oh jir Rama matur nuwun nuwun Rama oh ya duwe duit ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dhumateng panjenengan Rama. Iya tak tompole padha becik ya pangestu ku tampanono. Nggih Rama, pangestu panjenengan kula tampi asta kalih kula petek wonten mustaka. Mugi-mugi tetesaken jimat. Iya ya, awakmu sehat ya. Sehat Rama. Muga-muga lambungmu ora kumat. Nggih. Aja nganti mlebu rumah sakit nek ya. Mboten, sampun kapok Rama. Jenengan napa pripun? Maksudnya jenengan mriko napa pripun? Cek aja ndungake to. Cek Rama ora tau lara. Iya. Ora to sehat terus jerone tas obat tok ae ora sehat pun. Salon itu. Ngaturaken ngoten niku mok. Iya tak tompat. Alah nggih. Katon kowe cah loro kuwi padha sehat aku ya. Alah nggih mok. Niki nggih teng bateh piyambak niki. Kok iso bateh piye maksudnya? Lah Mbah Lurah karo kula men makrab. Nek jane lak teng balai desa. Kula matur mo. Mboten usah teng balai desa makin mboten cukup. Kula ngoten akhire teng SD niki. Nggih, niki kan termasuk ora cukup iki mergo apa mergo akeh penonton kok. Nggih no percel kok bintang tamu. Nggih, bintang tamune percel iki mesti ora cukup. Ora cukup mo. Enak to. Kene kan wilayah Tulungagung. Lha niku cek sae. Galek. Mriki pundi? Mriki pundi? Kowe makan turu apa piye? Tilem. Mriki Tulungagung napa galek? Galek. Tapi kan perbatasan mo. Iya kan perbatasan. Kita cari Jumeneng. Betul usah Jumeneng, pun ngeten naon sekeca. Nyapa iso? Lah piye bayarane urung genah kok ana. Iki kowe apa percaya karo mo? Percaya? Lah iya. Lah kok gelem kowe mulih terus gawane lemari ning omah kae. Lho, kowe kena nganggo betong cil. Kae sing tanggal kae kowe nggo meja lemari. Kowe tak kirimi gambar ya tok genter iki nepi gamelanmu kae. Apa enek kapok tet. Nyapa? Enak nyapa nek. Iya dikira sing isine mall. Iki digawe dhewe dadi wis ora usah ngomong ning liyane. Iya. Ning omah meja apa lho sing ora enek ning kono iki. Tenan kowe. Lah kok tuku aja gelem. Regane larang mejane cuwilik mbuh kayune opo ora. Kayune kayu jati to. Jati dia kolmu mancrat kuwi. Ya apa kayu kelor kena dienggo. Ora ngono ngomongke jati lah kok kancan iki semen to. Brabul ora karuan masyarakat. Aja nggugu karo percil. Nggih, Bu. Jawane iki ngejak gojek aku. Kowe tak tawani cil. Kowe sing tanggal iki nggawa meja ae ra ngono ta. Lah ya to apa tumon dagelan mulai nggawa meja. Ora apa-apa. Iki apa-apa kowe ikhlas. Ken nepi omahe sing rong meja. Nggih, lho dereng gadah meja niku. Dereng. Dalam bersih desa. Alah ngertos santunan anak yatim sonten wau. Lah ora aku ora ngomongi kowe, ngomongi kuntet lho. Kuntet. Acarane rak bersih desa. Nggih. Percil kuwi urung ngerti karo ilmu tuwa. Nggih. Ilmune ilmu modern, mula pinter nyanyi.
Ning ilmu tua babagan bersih desa sura ki ora ngerti. Lengki nek joget nyanyi percaya kali. Percaya tapi nek babagan ilmu tua ki bocah ki ketarane kaya gede ning sik bayi. Nggih. Kula diutusno wong. Urung tak tokne lho iki, urung tak tok. Babagan bersih desa ditokke lho. Alah. Kaya apa bersih desa. Kuntet ngomongnya grutal gratul ketokne bersih desa ora mesti Ayo. Ya apa iso, kuwi lho kangen basa lho apa iso. Subhanallah. Diempane aku iki dianak tirikan aku niki pane. Ya ora di anak tirikan. Wong iki lho Tegese sapa dewe-dewe lho nek. Iya sembarang. Lah saya tonton kekuatane kuntet pas tak gladi. Alah gladi opo ngene. Sing amane ngalor ngidul. Ngomah rokokan kopi ning aku ora mbok bayar langsung mulai. Kita terusno ora? Terusno. Aku ngomong gembreneng dhewe ya. Ya ngono. Nyapa Untung salah. ae kok dipapane ning sekolah. Iya roh aku. Pantes ora pantes jane ning sekolah, pantes kuwi ning sawah kuwi. Kowe kuwi pantes meneh kubulan kuwi rasane. Dalam ngopo ngalor ngidul telepon jarene wis tanggal iki yo jebul rasido. Ya ngomong mas aku. Ngomongin sing apik ya to. Ngomong sing apik masa mula nek apa-apa dalange telepon aku iki kurang piye cil iki cil. Apa telepon aku? Kleru Neh. Assalamu. Wis. Wis ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya syafi al-khulki salatu wassalam alaikan nurul khalqil hadiyal anam wa aslahu wa ruhu adrikni faqad tulamtu abada warubni al-ayat. Telepon ning iki bocah iki maca. Jadi ini bener tenan ora? Empok. Dening sedaya manungsa wonten alam donya niku boten perlu bingung-bingung. Manungsa niku paling sempurna. Makhluk yang paling sempurna adalah manusia. Tapi piye carane nyempurnakne? Belajar iki ilmu dhuwur. Alah dhuwur endi to nyempurnakne kuwi lho wene to kowe Mas. Innama buistuli utamima makarimal akhlak. Manungsa kuwi kudu iso nyempurnakne akhlak budi lan pekerti, akhlak kelawan lesan, akhlak kelawan gerak, utawa akhlak kelawan sifat. Wayahe tak umbar Iki tontonan pondok. lah roh aku roh ae padha-padha ae omong ae ya terus liyane lho Nepati acara bersih desa, boten namung bersih desane tok, ning atine dhewe-dhewe. Dhuwur jenenge. alah Iku ingkang perlu. durapan Piye carane rukun karo wong liya tapi ora rukun karo awake dhewe, percuma. iya tet wis bro Subhanallah. astagfirullah wis bro Khairun nas anfa'uhum linnas. Jadilah manusia yang hidup bermanfaat bagi orang lain. Itu yang utama. wis tet getenan kacane aja kagak dalil In ansamtum lin anfusikum. Aja mengapik karo wong liya ning apik karo awake dhewe. dalilku papat kula Mila menika dulur-dulur, Bapak Ibu, Nggih. monggo kita sareng-sareng belajar sareng-sareng piye carane urip ki selamat donya akhirate. Amin. Wong iki kudu ikhlas. amin ikhlas tenan dalil iki telu awakmu Wih. aku papat no lele lah kowe telu padak nih oh anak apa nih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kira kene iki gone kaum agamis aja salammu ki makrot tajwid Islam Arabi kudu ngerti karo makrot lan tajwid Jepang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh makoy kalau manuk napa ta dulur-dulur lanang wedok niku kedahe pripun pikir aja sok nyambut gawe terus ngono kuwi lho sik ta urung ae aja mung nyambut gawe terus keluarga itu penting sadurunge awak ngono kuwi urung iki mari ngene apik Iki ya nek tadi alah meneng motor sik tak takon. enak iki Aku jagane kowe iki ngene tak aku papat lho dalilku aku tak omong kowe kok nanti kalah. alah kono telu aku papat karo aku to ngono kuwi Loh, sing penting iki rukun karo keluargamu lah ya. nomor 1 rukun karo keluarga nomor 2 rukun karo tangga-tanggamu
bapak-bapak ibu-ibu. Dalile opo? Innallaha ma'asobirin. Wong iki kudune sabar. Diopone wae sampean kudu sabar dinyak karo sapa meneng to. Kuwi wong ngamuk. Innallaha ma'asobirin. Wong kudu sabar ya ora. Iya, Cek. Jawab dhewe. Niku kedaen jenengan sabar sak padha-padha sebab apa? La haula wala quwata illa billah. Ora ana daya kekuatan saka tan liyane saka Gusti Allah. Dadi sampean ku ora duwe daya kekuatan tan liyane kejaba saka Gusti Allah. Rungokno kuwi. Loro saya. Nang loro. Isik. Sapa percaya kendan ra mungkin. Wong iki ngono kuwi lho, dulur-dulurku, bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas karo mbayu-mbayu. Rungono calana lanang ya aja ngono. Aja mung mendem-mendem tok, aja mung dolan-dolan tok. Rungono, cak kuntul aja diombe. Aja diombe. Lah nek gempengan gawan memburi. Maksudnya tantane iki tak pecahne aja nganti diombe marane mendem goblok. Jadi ngono kuwi man. Ayo ta urip budaya Jawa ana ning Wong sedinten mboten Sagitarius. Mboten serius sedinten. Dewe-dewe ben wong gembreneng ya ben sampe gelak. Wong enek kancane ngomong gembreneng dhewe. Ngene iki jenenge ora ngajeni menungso. Iki gak oleh. Jangkrik. Aku ngomong tenanan lho kita dhewe apa? Fi kulilam hatin wa nafasin bi adati. Umu otok, rukun otok, megawe otok, ning ora iling karo Gusti Allah. Kuwi dawuh. Sakedhewe mata sak munggah mudune napas iling sira marang ingsun. Alah, apalmu anyar kuwi tok oleh. Menungso bapak ibu karo anak iki wis beda. Min hakil waladi alal walid salah satu asliya. Syaiton. Wong aja nganti pikirane ning jero ki nek setane. Umpamane wong loro ngene iki kok sitok melok-melok omong kuwi syaiton. Oh, berarti nek ngomong dhewe iki bapak iki Lek ngomong dhewe jenenge gendeng. Lah kuwi omong dhewe. Ya ora lho sampean mulai sore ngomong dhewe malan. iki ngaco. Sing gede sampean. Sing gendeng yo awakmu dhewe. Lah napa? Lah ning mobil nyapa grundelan. Endi? Pancane padha meneng awakmu grundelan dhewe grundelan karo sapa? Telepon lho goblok. Telepon ndi wong arep nyekel telepon. Loh, lah aku nyekel HP kan ora ana sinyale goblokmu. Loh, wong iki telepon iki penting lho, Kat. Itu namanya telekomunikasi. Wong iki ning donya iki kudu ikhlas lan nrimo. Iya. Kowe lek ilmune ikhlas carane nutut lho. Nuwun Karo moh ki ilmu ikhlas. Lah moi langlung. Padha karo Pak Bupati nuwun sewu. Pak Emil ki lung ya awake dhewe teko ndi langsung dilungi. Nyo Mas iki Mas gawe tuku pulsa. Lah, iya, lung. Mo yo ngono mangan bareng awake dhewe langsung lung deh. Lungo. Ora gelem bayar. Bar tanggapan mo iki asir sithik lho, yatim piatu, Iya. fakir miskin. Iya. Ikhlas semua apa? Loh, lah- Kowe tau ibadah, tau amal. Amal. Amal apa? Lho. Terus saiki tak takon nomor. Nek dumu-dumu isu nek wong rono. Kowe Mas Purcel, Mas Purcel kula mboten nggadah yatra pengin tuku beras. Lah jaluk beras, tak kei sak parine tetelan ning omah gelem ora ning omah. Lha sak parine sak wis sak treke lho tak kekne bari bacan ikhlas. Umpamane beduk. Heeh. Enek wong wedok, Mas Purcel kula nyuwun minum Mas Purcel. Apa? Jaluk ngombe. Ngombe tak kei sak galone, kula penting, kula perlu tak kei sak galone sak kulkase regane. Sore-sore Mas Purcel kula nyambut sepeda ajeng becak mboten gadah Tak kei sak BPKB-ne tak kon nglebone ning KSP. Wis genah nanggo lagu. jam 12 bengi wong lanang dhuwur Mas Purcel kula nyambut bojone. Tak bojo disilih. Lah padane plat kuning mau kowe bojone. Tandane wong sing ora ikhlas, tandane wong sing ora duwe agama ya kowe iki. Lah awakmu pomone disilih, pomone silih sepedamu. Mau tak kene. Disilih TV-mu. Monggo. Lah disilih bojomu. Monggo. Lah kocok kowe bojomu dikene wong goblok. Gelem. Lah kok iso? Disele gelem monggo. Lah disilih ke apa? Disele kon masak, arep duwe gawe. Monggo. Wow, disilih ra tekan hotel lagi, Bro. Sapa sing ngomong? Ya lah Aja ngomong hotel
wong sing duwe agama ya ora kowe cerdasan manuk kowe berarti. Lah kok iso cerdas manuk? Manuk ae duwe agama. Contone menungso awakmu ora duwe agama. Lho kok contone apa? Saiki contone sing manuk sing agama Islam kok empret gaji. Lho. Ya, agama Toleransi, toleransi. Manuk cerdas. Iya, iya. Kristen manuk gereja. Wih, Ya ora. Manuk gereja sok-sok ning masjid, tapi Pak Haji belum tentu ning masjid. bener omonganmu. Tapi kuwi apa ki manuk duwe apa? Manuk. Lah saiki manuk apa sebetulnya nemplek ning tembok karo nemplek ning kayu wae saja. Ayo manuk apa saja? Ayo. Lukisan. Wah, lukisan biasmu iki. Lah manuk apa? Sing nemplek ning tembok karo ning kayu, manuk itu cecak no goblokmu. Ngomong ning manuk. Saiki manuk apa sing bengoke banter? Ya, berkuku. Anu cucak ijo. Cucak ijo nggawa ming. Nggawa san. Ya, Manuk kok iso ngomik. ya ben banter. Lah manuk apa sing bengoke banter ayo? Manuk kecepet selerekan. Iya iya. Berarti balu Lu ngalami ora? wow. Iya iya iya. Aku yang ngalami. Aku yang ngalami. Nur sewu bos. Anak sange. Bedean kowe iki sekolahmu padha dhuwur kok. Dhuwur. Bedean pinter. Pinter bedean. Percaya ngarep. Oke oke. Tikus sikile piro? Papat bos. Rong tikus. Papat yo 8 berarti. Ya iki jenenge kuwi bodoh. Lah kok sakit. Apa ya rong tikus duwe sikil kok? Itu takone lu. Tikus sikile piro? Papat sekawan. Tikus. 8. Rong iki ora ndek sikil. Rong tikus. Kuwi ronge tikus. Kayak ono ngeto. Kancane ben ngerti. Nur sewu Kowe bos. ngerti papat tambah papat piro? 8 to bos. 8 tambah 8. 8 tambah 16 to. 16 kurangi 8. Oh, 8. Nah, 8 diparu. Ya 8 paling yo papat. Ya kuwi jenenge bodoh. Loh, lah kok sakit? 8 diparuhi 0. Lah kok sakit 0? 8 kae apa 8 itu gelem tekan. Bos. Ya sepurane lagi omong-omongan ae rasa gedean timbangane jelek nek kancane. Ya bener kuwi. Ngeten lho, Bos. Kula niku namung taklet teng jenengan niki lek teng jenengan masalah wayang lek komplit. Komplit iwan apa mau lak wonten to. Ada juga budaya aja aku. Mboten, pun ketan jenengan niki. Ngeten mawon lho, Bos. Niku lek jenengan niku lek nomor kethek putih lho, napa kethek asih, Bos niku? Itu ketek wayangmu. Wayang kulit ta. Tapi jenengan lek teng Nun Sewu teng napa ning kowe jembatan apa anu ngantruk. Ngantruk wonten kethek semrap jenengan. Roh. Wah, antara cilik kethek gedhe nur Aneh boke anake ya. boy anake nggih wonten. Nun Sewu lho niku lek pemene ning dalan lho, Bos. Ning dalan terus ketheke cilik ditowabrak truk